jaring. Setelah sekian lama kita nggak jaring, kita hari ini akan jaring. Tapi ini akan ada ikan yang banyak. Kita lihat nanti hasilnya. Ini guys, sebenarnya lumayan licin, tapi ya penak guys, jalannya guys. Jika kaya dhisik kok omah teko meh waduk papingan. Waduk pondok guys, jaring. Ini nyangkruk, nah Mbah Surek liwat arep jaring melok. Suwe gak sapa waduk. Dulu lanjut. Oh, lene pasangannya gitu. Pasangan. Besar. Oh, wis pasangi wong, guys. Sutek. Pasangi suteh. Kelihatan ya. Oke, kita pindah ke spot lain. Bimis, guys. Nah, di sini sudah dipasangi saudara kita, suteh. Tadi semuanya mulai. Semuanya mati banyak. Nggak usah khawatir. Yang berlaku utang. Kita lewat Sendang. Sendang yang airnya lumayan gede. Sendang Nambung. Mesir. Di belakang kita pohonnya Sendang. Itu 3 orang rangkulan. Nanti kita liput sendangnya serta pohon besar. Di spot kedua ini jalannya lumayan licin. Kita halus, tapi lu nih guys, lemah kita. Seng. Terus waspada. Seng. Kita nih ya lumayan halus. Seng. Ini era nyopiri Abah Surek. Oh. Tak teko-teko nggon. Jalannya kayak kita halus guys. Tapi ya ini ya baru hujan. Hujannya rapat jelas. Malah seng. Oh, nanti sudah gitu. Oh, kita juga ikut. Ini sudah tempatnya sudah ditempati teman kita, Made Surip. Wis gabung Made Surip guys. Bolo jaring, bolo tunggu Pak. Cantol palang. Boleh. Mas, boleh cantol palang. Gini jagungane wong. Sakno jagungnya butaan guys. Jagungnya soalnya butaan. Seng. Wes teko waduk pondok. Ayo langsung kita ke lokasi. Pasar lagi. Momen langka. Ada suwe gak jaring, iki jaring. Ini pasangnya pohon masih sulit. Guys, lokasinya guys luar biasa. Arep pasang ning dia basur iki. Kene karo ning ngetan kono teko ora rono. Iki sapa nyata liwat iki. Pasang kene sing cilik. Kene rono guys, bedak guys. Engko sing kepindho kono ngalor.
Nek kono cedak kita air ngalor, nek kene iki waduh, ora sembung loro. Iki geleri rono piye, Dok? Lah iya. Grimis, guys. Iki HP-ne HP murahan iki piye iki engko? Semoga aman, guys. Iki demi teman-teman iki. Ngerti nek aku pas jaring. Iki aku nggo ngliput iki. Nek jaring dhewe gak iso ngonten, guys. Iki demi teman-teman. Udan-udan ngonten mangkan. Wis ben roh kegiatanku ki piye. Jaring iki kaya apa? Mas Top nek jaring kaya apa? Ya ngene iki. Udan-udan dal. Oh, kejane penting beban lu. Gak teko. Gak teko. Gak tekan no. Mbok pasang ndi kowe? Aku masang. Berapa ya? Tapi oke. Sering sama? Win. Gluduk, guys. Pateni sik, guys, HP-ne, guys. Telu piye anak-anak. Iki, guys. Pasang jaring loro. Oleh trawes sitok. Ini biasa, guys. Jadi para teman-teman pemancing, sahabat-sahabat pemancing, gak usah wedi tak jaringi wae entek. Artine entek tanah iwake ya entek. Mbok pancing ana ora jaring ya entek. Lho wong jaring iki rumasane entek akeh no. Ora, guys. Pasang jaring loro lae sitok iki trawes pisan. Orang mesti on jaring entuk meruyuk ngono. Jaring madri lho, guys. Kadang ya ora oleh. Sing anune skalane cilik. Oke. Kita entuk, guys. Ya nek on jaring ini malah sing kena iwak gede-gede, guys. 5 nyari, 4 nyari ngono. Milah cara mono. Oke. Entuk. Entuk, guys. Nila. Nah, wong jaring sedina entuk iwak 8 nah lah. Wis pol senenge. Guys. Dadine ora usah kok nang kono gene jaringi entek iwake. Pasang jaring loro lagi oleh loro. Ini sesuk ini kadang delok jong. Gak mesti oleh oke. Iki teman-teman tak dudu iki udan-udan tak nggo ngrekam HP ku ora ketang HP murahan ben bukti bahwasanya wong jaring urung tentu mesti entuk oke. Sing entekno iwake ora wong jaring, tanah ya iwake tanah saithik. Tik goleki terus. Karena wong jaring entuk akeh kuwi wong mancing biasanya ya penak, guys. Iwak kuwi dang-dangan. Ora terus mau enak terus. Ya menak kapan menak. Kapan angel. Ya ngene iki. Iki udan-udan direwangi perut waduk. Apa ben oleh iwak ngono. Ya delok jajal ngolah pira, guys. Untuk loro, untuk telu wis pol senenge. Musim peladu iwak ki waduk isat terus neh udan deres nunda kuwi wong jaring oleh akeh ngono ya trawes. Nilane ora patek oleh. Nilane angel nek udan gede nilai ora kayak trawes munggah nek udan gede. Nila santai, nggo ning pinggir-pinggir gak munggah. Lho guys ngene iki nggo didelok tok ngene iki lho. Untuk lores seneng untuk nila lores seneng san. Karo trawes sitok. Ini pasang loro, guys. Nah, iki arahe ngetan. Karo rono ki ngalor, guys. Sing kulino mancing ning nambung mesti apal iki. Iki waduk pondok tapi ning nambung, ning ngetan. Anding jembatan. Kayak jembatannya waduh kayak. Oke, kadang yo ning isor jembatan jaringe nyantol pulutan. Wis pondok-pondokan yang kelithuk. Uculi pulutan.
Sawang sinawang, guys. Kadang wong jaring ngingeti wong mancing nila ngomah ngono kae. Nah, sing goleki tarangan ngarani. Nila narang ngono kae. Wah, lah entuk iso gede-gedene yo gumun yo pengen jane. Sawang sinawang ora angger kok terus wong jaring entuk akeh ora. Wis pokoke yo menyampaikan hobi masing-masing lho, guys. Kalau untuk telu wis bongah ngono lho. Wis seneng mancing ya mancing, kene ya golek lawah kene. Jaring ngarang kading. Guys, ngene iki guys, udan guys. Nggih nek ranggo edukasi pemancing ngono ben semangat mancinge. Gitu. Iya. Anu guys. Iya, mulai. Guys, kita lanjut sih, guys. Nah, iki tambahan, guys. Iki iwak mati, guys. Iki ceritane diobat. Nah, ngene iki sing garai asline sing garai iwak entek iki ya ngene iki. Iwake diobat, guys. Yang mana tuh pancing, jaring ngono lalah. Nanti jolo ngono ya apa joloe kok pinggir ngono. Nah, ngene kan terima jaring nah lalah. Ora kalong iwake. Nek obat nih ngene iki, terus tinggal ratik gawa nih. Iki iwak trawes apa utawa badar. Iki tek goreng ya enak, guys. Terima jaring nek gak ngentekno, guys. Kuwi guys tambahane, guys. Ngesakno, guys ngene iki. Ini timbang bosok ngene iki kayak mending ben urip, guys. Ngendok dadi ndok akeh. Itu pancingi ya enek sensasine mancing iwak. Iki guys. Nek cek senare nek gojake karo Abah Surik. Enek iwake apa ora? Nek ndul-ndul enek iwake. Gung enek ya wis. Wis berhubung sore mulai, guys.